Assalamualaikum Pak Masum. Waalaikumsalam. Oh, Akbar toh. Ana perlu apa le? Kene mlebu sik. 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 Oh, ngono to. Monggo. Apa usulane? Kanca-kanca kelas ngajokake supaya kelas bisa ngadani kegiatan resik-resik lingkungan sekolah minggu ngarep, Pak. Wah, apik kuwi. Apa wis dirundingi karo ketua kelas? Sampun Pak, ketua kelas lan kanca-kanca padha setuju. Mung butuh izin saking Bapak. Nggih, aku setuju. Yen kegiatane positif kaya ngono, pasti tak dukung. Kapan arep dilaksanakake? Rencane dina Jumat minggu ngarep, Pak. Bareng-bareng ngresiki taman lan selokan sekolah. Leres, engko tak koordinasike karo guru piket lan kepala sekolah ben ana pengawasan. Apa butuh alat-alat kebersihan sekolah? Nggih Pak, menawi kersa nyuwun dipinjemke sapu, pengki, lan kantong sampah. Ora masalah le, mengko tak catet lan lapor dhisik. Aku seneng inisiatifmu karo kanca-kancamu. Matur suwun sanget Pak, mugi-mugi acarane lancar lan bermanfaat. Nggih, amin. Yen ana kurang liya, aja sungkan ngomong karo Bapak. Nggih. Nggih Pak, kula pamit rumiyin nggih.